Cit. Wong ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok ra dongki jane piye lho. Kok ora perang ning wayangane ngene man. Dipikir secara lonjong, logis. Logis. Kuku kula wis adu arep karo Antasena. Heeh. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde wong piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antaning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku. Nek nganti menang kowe sesuk ra ditanggap wayangan meneh merga diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cicit Rangsi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman apa kula tak takon. Kula tak takon. Arepa jaman dalang-dalang wis pun do manggiling teng swarga niku mboten wonten sing iso ngalahke Antasena. Ha iya, nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk taun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning jero kotak nganti jamur? Oh, ora dipentaske. Mula. Timbangane sesuk taun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cocok. Wis karo minggat. Kok sampean kaya lara ati? Ora lara ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe tak kon maju ki mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya. Rika omong nek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik terus ya ora dadi contoh sing apik wong angkara murka kok menang karo wong apik. Heeh. Malah luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora besengat-besengut mah. Iya, wis kana minggat aku serak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Heeh. Antasena ya bener. Ha iya. Antasena ora luput. Iya. Bener. Heeh. Wong itu kana wis gak didokke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kae. Sosok-sosori.